ngopo ngepingin, oma em jangan mener pengin, nyambel pengin, kini mau peri mangan lebih sendut mie ayam, pengin. Inu ina, lagi gak pengin no, ayo. Ayo, ayo, coba baca, ayo. Tunggu di kamar ya. Oke. Cuma ini apa bu? Mama. Ini maru tapi. Ya boleh. Ayo. Tiga ribu wadus. Tukunin dia penan. Lah mai mang tukunin dia. Kek enak wi. Oh, iya wes enak ayo golek. Ning ndi? Minta ro. Iki gak mie ayam. Iki lho kok nah. Kuwi ya ning kono, ning dolan 6. Mau. Ayo nanas wi men yo. Sabar. Sabar ora WA. Waduh sambat timbakane kok klemat-klemat aku. Wis ya ora. Oh iya. Lah nek mbok WA lho. Balesem yo sahabat, aku ora kudu WA. Emang mbok bales. Heeh. Percuma. Lah aku tak bales sing mbok sendeni. Tak sendeni. Lah iya lah kok kon WA lu mbok bales. Aku lho nek mbok butohi jemrantang polaku. Kok kidang polaku anggir we buta. Kan anggir tak WA kok. Tapi nek kowe buta tak aku yo jemrantang teh. Alah, endi? Nyuh. Jangan. Jangan bayem kae aku tak ada nomor saripin. Kowe roh le. Jangan bayem le. Aku wis pengen kowe aku WA aku sore, kowe pengen roh diterno bar isa. Terus kesuwen ya aku selak kaliren selak semaput ya yo. Wis ora kudu. Heeh. Wis ora pengen. Akhirnya terus aku njaluk tulung Mas Dimas kan apa mulai kan yo maghrib menunggu ya mbak yo terus tak kangen gue kui terus saya pengen roh mbak jam pitu kurang deh nih engkau tak terno aku apa sisan metu terus bar mangan gue wes mangan gue aku kis bar mangan iya jalan gue teri sopo terusan lah gue buat teri sopo Mas Arifin baca sekuduli sampean Mas Arifin sing gitu mantap mantap piye jal piye aku bae salin tak cocong ayo weh tak delok salin aku mbok bohongi ae kok ayo nana mie ayam nana aku kok yo sedungan yo ora usah kok aku diujai kok bare pak Lah nopo? Ndang ngono iki Mbak Ani iki biasane dijak mae. Eh, kae ta mbok jak eh. Kudu aku kudungan ke kudungan ndang ora aku kudungan ke dujat piye? Emang dujat? Oke. Jebani teh ngomong ngono. Mbah. Yo sing ijek ngono kuwi didoakan ae muga-muga nang istiqomah yo Mbak Mbak Palio. Amin. Yo kaya sing ngarepku iki lho guys sing ngapa ngeteri aku jangan menir. Wes aku kudune menunggu 15 menit dah. Walah mana? Sunscreen ini ya Allah. Jangan tamit tok iki. Mau iki. Ya do beli pemba. Nah itu pemba los-los. Aku pe pisan yo. Lah pe pemba. Tapi selikur kowe nganggo kuwi. Aku tak salen iki lho katokan. Mbok concong iki. Heeh. Yo. Ngeri iki. Gedos. Oh gak iki angkung tong aku wis ndang rene iki mang jelas ape ucul, guys. Aku ape persiapan turu. Lah, mau turu kok sih persiapan. Turu kok sunscreenan ki tuwa apa ora? Turu lah lare persiapan. Nek ra ade mesti tok ki ning ndi? Ora ene. Nek wis to. Wis ben calon iki tadi. Aku gak tau rasa awal dulur rene, Mbak. Saiki. Walah, bocah kuwi ya ambek keluargane dhewe introvert kok trimo mbok kon rene lah. Saiki nang ngono tak jak. Ayo, Wak. Saiki teng ngono kenapa? Aku ape introvert bunda ngono mesti. Kaya aku, kaya aku. Dia nampak mana ya? Iya. Ini kan, dia ngono gue. Enak masa sana. Plek, sausia enam. Itu ngono gue mesti salaman nih kamar jauh jauh nih. Iya. Tapi iya kan sebenarnya dekat nih kamar ya. Walah, diujar ujar bunda nih ngantek murah. Nek turu bareng lo. Iya. Nek turu tenan lo. Sowi. Oh, langsung mabutin Mbak Tabiunan. Iya, baru mulai sekolah itu rubek iki sampai pas kene bar ngonten iki ratangi belas. Aku yo ngono bungutan nek turu jian pol. Ayo ben salin saiki, guys. Celina salin, guys. Ya ayam aku pokok. Apa meh nunggu naik dari ya? Gak ero. Mbak Mbak Mur masak apa Mbak Mur? Jenengan. Jangan asem. Dewi iki kan pun blonjo, jadi kita mau buat blonjo. Saya enak yang tadi tempe. Wingi. Gih, yang tadi tempe, gih. Gih, gih. Eh, nak coba coplok isi ya? Walah, yo yo. Aku pun tak cocok. Eh, gak berhak.
tengah tak rono. Cek kok. Ketokin ah. Walah opo kuwi? Walah. Eh ora, kae ulonmu ning kene. Iku aku kan piye? Dia ini baru kecipluan ulo kan ya. Ini benar-benar kudung ya, siap kabe. Terus ngapak. Tapi ini gak roh, aku ini gak ngerti ngisor mbak, tak jarak. Tak kira kucing. Aku ngene-ngene ngerti raiku. Duh, terus aku pas sampe ngalahin, wih, ulo nih. Terus nganu. Untung cilik wih. Gak yo. Jal gede nih. Gak tau sih kok kono eh. Masuk tiba kok. Tapi nek tiba gak sih, nah kita kok ngisor pancen. Lho tapi kok ngono kok pas anak aku? Ya ora ero berarti ya pesem. Lho kan Mbak Mur kan malah kan kudune wis wis iki kan malah dirogohi. Iya. Jenengan kan jenengan rogohi sedaya nggih, Mbak. Ngisor-ngisor solongan apa-apa ngono. Capek aku. Kula pun mantuk Mbak Niko. Nggih. Ulane berangkat teng nggene Bu Yuni Niko to, pas kula mantuk. Ulane milih, Mbak. Sing ape dicatek sing ndi iki milih. Tapi nek sampeyane kula dereng matuk nek alit niku nggih kula tutuk wani, Mbak. Manten nggih jenengan nggih. Nek alit nek gedhe nggih. Mboten nggih. Nggih kira-kira. Alah. Ora pas. Kuwi dhek ya bio sik anak lali. Wes bareng. Wes dadi. Todha. Wis ya budal-budal ayo. Ngeta. Mbak Mur kula medal riyen nggih, Mbak Mur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya numpak bajaj, guys. Malahan. Nah, kowe rasa ruwet, nah. Nah. Sing sandale ora enek. Sing jare kotange pedot. Aku kok bingung, nah. Kowe kok yo ganti neh klambine. Aku sing anyar. Macak nih sandalanya gitu. Allah wakbar. Pokoknya nanggir ngajak Lina kuih kudune ini 1 jam podo kok Mbak Palupi kudune. Oh iya, podo kok Mbak Pal. Kene pokoknya acaranya umpamanya jam 11, jam 9, jam 10 kudu omong. Nah, cantik deh. Lele, bimbi ini ketok ini. Ketok banget. Ora ora. Metamrit. Iya. Ora anu lho, ngono ya dirogo. Kok ya Allah. Ora tak soten wis. Lah napa? Ora ora, aku ceritane iki lho lenteng. Iya. Ketok seneng. Ora udel ketok yo mbah. Wis saya budal sik, guys. Mak. Mula jeng tumbas mie ayam kok. Apa jenengan mie ayam eh? Iki seneng aku. Ora masuk blas. Sayo. Rapa iki dijak yo emoh padahal aku wis ngomong nek ngejak ora tau ngejak potong lho. Ngguri dek teko dhewe. Wis teko ngguri dhewe. Es batu nesak glondo. Iki diliti lulu bakule mbak sampean. Ngene iki entuk ngombe piye? Ora usah ngombe ngerti ae ngantek mencair dhewe. Bu, jenengan kada dendam napa itu? Mboten kenging dendam. Eh, sesak lho. Pendahan lama. Es batu nek es. Es batunya pendahan lama. Mati kasut. Cakep nggih. Ya Allah, ya Allah. Lah seger ya Allah. Sedikit nanti ya, gak ada mati. Panggungnya ya lu guys, blusuk-blusuk pertama kali aku ini. Boten apa-apa pun. Ya aku nih di. Yeay, mantap banget. Kok malah cedek Mbak J sampean? Peteng. Oh enggak. Oh, kan enak cahaya. Aku semuanya pacar ini loh, Gi. Guys, kenampakan mie ayamnya tak dono sik. Wuih, mie ayam tengker. Yo. Selamat makan gue kali ini. Jangan di komen, Nek. Ayo, sudah.
tapi kok noyo bingung ini. Telemu krung apa? Iku sing anu kuwi. Tak kira bumi. Aku yo yo. Tak ambil. Aku loro. Sampeyan lek ya krupuk sisan 4 iki. Ini. Iku dinggo dalunge gak sih? Iki dinggo bekas kreketan iki lho. Wis kadung. Lek opo lek jano iki? Mbak, udah mulai mbak. Udah mulai. Aduh, aduh gawa baca deh. Mbak, aku tak bela sih sama Kak Keno. Aku saya aku mbak terok dulu. Gak kan turah. Wes, wes, ayo kena madam guys. Halo. Mbak Pampi gak ketok ini. Wes, ketok, kalau aku juga ketok. Nggak, gelanggang noning ini dulu, nerdenak ketok terus. Dede main bingung pokoknya raketok. Iku ya, garpu mbak sendok tisu. Alah layo, layo kucah kok. Iki adalah mie ayam delik guys. Iki memang rekomendasinya soko Mbak Jessica. Jadi aku mau sing asli pengen nih sing suasana niku enek ijo-ijo nih sawah apa enek pohon-pohon fulah. Saus. Walah nana wis iki. Kayak metak nggo cakarku. Minum aku ya yo, posone nguri. Walah cakarnya untuk telu guys, orang ngeri. Bek ngantean mentok ae. Baca sebut suntuk, Mbak. Awas lo yo, sendok iki sampean lo yo. Sendok iki kok gini terus. Potongnya sampean lo, awas lo. Selamat makan guys, kalian udah makan guys. Bih, cocok kurang nih rontokan tak kayak saus malam. Pengen apa? Amit. Kecap? Gak palu bih, ketutupan kerupukku. Malah batu rasanya aku. Iya, iya. Ora apa-apa mbak, wis kok. Ora-ora. Dekat. Mereka kayak sinden tuh. Ya? Kok dia ngerti mungkin lho. Kira aku serasa Iki kita sing tau rene mbak. Mbak. Elemen. Iki dodole ning kono de. Ning ngarepe gang tadi lo kita masuk itu lho. Oh, ning ngarepan kono terus jadi pindah di rumah sendiri. Heeh. Iki juga men wae banget aku cek. Oh, berarti suwi ya. Aku terakhir rene yo lali kan. Mbak Palupi orang tau rene guys, Mbak Palupi. Wes SMA sih. Wes SMA. Lah yo Mbak, jarine mung romang. Iya lah. Oh iya, sambelnya gak pedes blas. Gak pedes ya? Sambel? Sok kabe? Kok minum mesti tolong akeh? Jujur rasanya ya mbak, aku lesu. Maka tak enak sih ngomong, aku gak, aku bermangan ya. Tanggal iya, terus tak tambahin tau gondi ya? Tau gado kan? Tau gado waduh mungkin jumbo rasanya aku garo aku garo makanan ngomong warung, tak disini namanya sih gak pesen
saya ngomong bar mangan. Ngene piring. Babatku wis 5 sama. Enek sing ngono piring mangko. Yo. Sopo yo? Dirimu yo mong mangan. Sing dileh mong ngene. Ayo. Mangi mong mangan. Aku gak mangan yo. Aku gak nganggo ceker yo. Cekere mau Bu. Iso mbak tak ganti. Empon mboten usah. Sopo lah Bu mangi. Enak. Sing tak gelondong. Enak ya. Masak kuwi grep kuwi. Ini nganu ge sak urunge budali motorku diprekeli gawe tak. Yo omongin motor salah bebet diprekeli banget. Iki mangi dene ape budal iki yo. Aku diprekeli ku motor. Bene dicoploli. Dene iki ning grup ngepa. Yo. Ape receng kok kowe. Mbak, sampean melok grupe Purnomo lho kancane Lina Brum. Engko terus kok darem ning lapangan terbang nek anggere sore. Ngeri ya. Enek uripe Mbak Palupi mang iki arek budal iki lho Sam. Ngono yo montore iki dipreteli karo Pak Ane. Ya mau rene jam piro? Mbah, jam piro emang jam 1 jam piro, Mbak? Jam 1 piro. Bangetan yo yo montorku dipreteli Pak aku jare lho. Lho, cah iki piye aku ngono. Ini mah budal motornya dikubah. Kadang bapaknya terlalu memperhatikan kayak aku gitu. Iya. Setelah jam itu sapu budal. Iki yo tahu. Gedandapan telat perkara pake. Montore iki ora enek perkara diisi bensin. Ya Allah. Yo ngono kuwi. Mbak Jas, anu Mbak Jas sambelnya Mbak Jas minta tolong. Sambel. Amit. Mejone keduren, guys. Nek mangan ngantek dangak-dangak. Pokoke pucuk-pucuk kok masalah iki ora pedes blasin aku mangi mok rong sendok. Kuwi pirang sendok? 4. Papat lah aku mang loro. Ben rondo enek. Sing cupan. Ngono lho. Pakai kaget-kaget. Ceritanya gimang mak ayo nawani awakmu. Apa? Mie ayam gimang? Tidak. Ngetain? Nonton tuku. Tidak cilik-cilik belum. Mereka mau ngontain. Tak kira gara-gara mungkin gue gak cocok terus dikak no cacah. Mak lagi mau ngontain nyelok pergi. Nggak nyelok pergi, pergi kan nenek ngarep menunggu ya. Ayo. Jalan mukbang apa weh? Mie ayam bah? Mak ini sak bingung-bingungnya apa? Mari cacil ini bendino nih gini Lina. Jadi pamannya pengen konten apa yuk gampang yuk nak. Lah aku bingung-bingung lho apa? Norenek sing cacilik-cilik. Yuk tetep ambil lebih kutil lagi. Nek dewean yuk pokoknya yuk mbah apa ngono. Kutil lagi lho parah. Kutil pecuan lho. Kereket-kereket meneng ya lho. Anteng. Anteng iki kanteng nang dalem anteng iki. Heeh, tanggeku anteng. Anteng ya. Ngono kok yo mang celuluk sing bobot, sing moh ceker, sing moh mangan. Alah lah yo. Enak. Kuwi ora kaya mangan iki. Loro. Ning sekolah tes mah yo ora ning kantin blas. Awak sing angkatan. Mulai jam piro dicelik mau? Mulai jam semua. Rapa mbak aku tiga aku. Tumben ya, sak pelajaran toh? Sama apa? Gak kuat lagi. Apa gimana dasem? Apa gimana dasem? Ekonomi. Wah,
tanggane mbak suarane. Iya, aku ki suara tak rasani lho. Tapi kok dene ngetok-ngetok dhewe ngono kok ya ora isin ya. Ngetok ben dirasani ngono. Lah iya, kok ora isin ngono. Iki mau tangane wis mendhuwur kabeh. Lho, wis entek ah. Urung, didelok no. Mbak Jessica kula dirasani terus mine disalano. Iya, Mbak Jo, Mbak Jo, ben Mbak Jo. Iki mau tangane diangkat loro karo. Terus guys, yang ngono makan dulu kita, cus.